kok isu-isu sing diumeki handphone ae. Lah awake dhewe mulai isuk sampai bengi, isuk ngusuki manuk, bengi ngusuki akik. Lah aku kapan digusuki? Yo handphone itu terus Handphone. handphone, Handphone. handphone, handphone, Iya. Hem, ham, bo, bo, di, handphone. ngantuk aja terus ya. Iya lah, nang tenang, marin sapi dan telepon wis. Sepeda. Sapi dah, Sepeda. sapi dah, Sepeda. sapi dah, Karepmu wong sapi dah. Oh, lo, buat sapi dah kok.